Mbak dino iki ku nggak usah masak sing reno-reno dhisik ya. Aku sik urung pengen maem persantenan. Ya kan, dadi masake sing simpel ae. Sing simpel iku apa, Mbak? Sayur iku lho mek tak rebus. Direbus iku basa Jawane tak godhog nggawe minyak karo uyah. Uyah iku apa, Mbak? Uyah iku garam ya. Nah, pertamane ya ngono kuwi stepe ya guran. Aku iku nggak ngerti lho cah iku ki sayur apa ngono ya. Tapi sayure ngono iku ya kan. Terus mari ngono ditiriskan iku basa Jawane apa ya? Dientas ngono paling ya. Nah, ngono terus ditata ndek piring sing apik iku mau nyapa kok kesusu. Enggak enek videone amarga videone iku dawa cah. Lek tak masukne kabeh iku ana lek 7 menit ya kan. Iki terus kita nggawe bumbune. Nggawe sing digawe nyiram apa ae iku wis ana tak tulis ya toh. Kalem-kalem ae cah, gak usah kesusu jenenge masak ya. Penting asin, penting nek dimaem ya kan. Iki mok maem gawe nasi anget ya enak, mok maem gawe bubur ya enak, bubur beras ya kan. Mari ngono ngene iki dadine sayure iku disiram etok-etoke ya kan. Iki lek kalian nenek iwak sing pedes ngono terus iki digawe lalapan ya enak lho cah. Nah ngene tok iki wis matur suwun ya wis gelem ngrungokne aku. Bye bye.